Urung-urung wis komisi-komisi raimu iki. Utangmu ki lho nenggokku akeh, Kir. Ya ngopo sih Pak emangnya? Lagian kayak seneng tipe-tipe kayak nyeluk iyo papi kok malah lebih keren. Tul, pokok iki kudune awak dhewe. Dandang ku sekomburi, nek womo amit metu langsung disikep. Armandi! Aduh, kejar orang ya! Ngatno, Sarno, Agus, Amit. Beh, Jan. Dino iki kok nagih wong kok ya sing wangel-angel. Tapi ape piye meneh? Iki dadi tugas. Yo. Iki kudune medun iki. Masalah saldone sarep entek. Oh, alah dancuk. Ugur kurang siji kok ya ora didokke ngono lho. Nol. Jane kowe iki piye to ya? Lah wong kon kerja kok malah dolanan selot kaya ngono kuwi. Selingan, Bos, selingan. Jenenge mbok menawa lho. Oh, selingan matangmu kuwi. Mbok lemahmu ambone 10 hektar. Nek kowe dolanane kaya ngono, mesti ludes. Entek lemahe kan lek wong-wong. Lek aku yo ora. Ki bakalane tuku, Bos. Wis, aku utang ngono 50 yo. Tak imbuhane mbok menawane metu. Panas sih. Kikir kopine. Weh, matur suwun. Anu nih, iki gratis toh? Gratis matamu. Rumangsa aku tiap dino kok jalukane kopi gratis wae. Wong sing jenengane wong urung bayan ki urung duwe duit lho. Kok lek wis duwe duit lah ya dibayar. Rumangsaku kowe duwe duit iki kapan to? Wingi ngomong ngesuk, saiki ngomong ngesuk maneh. Jane kapan kowe duwe duit, Kir? Ya sabar lho. Nek iki ketoke aku yakin wis A1 tenan kuwi dina setu wis ora bakal dirubah meneh. Kudune awakmu ki yo nyadari yo ngerti. Aku ki kerjane serabutan nih. Apa meneh ki wong-wongane yo wong-wong ngono kae, kaya Kang Gatot. Apa meneh Ustaz Kirun ke. Alah, wong ulet kabeh. Tapi tenan lho ya, masalah arep tak nggo blonjo maneh lho, Kir. Wis, tenang ae wis. Pokoke catatan sing nding-nding ketokno kabeh, tak lunasane. Apa meneh kok tak tambahi ora apa-apa. Gitu, tak kandhani. Tugas awak dhewe iki saiki nagih ngene Pak Amit. Ngene Pak Amit yo, terus cara nagih ku kudune alon-alon gak usah go motor. Nek iso meneng-meneng, masalah si Amit iki wangel golekane kaya welut. oh, dadi iki piye Bos mlaku nang omahe? Lah iya to, iki mang kabeh ngomong kaya ngene kongkonane teko Bos Junet. Dhewe kan kudune yo manut to ya. Oh. Yo wis ayo mangkat. Sabar nutul. Dhewe iki nek mlaku kudu nggo strategi. Yo wis strategine piye? Ngene Tul. Awak dhewe iku lek mengomahe kudune ngintip. Dadi aja ngasih ngetokne suara setithik. Wes ayo. Gowo Motore alah tinggal ae. Gak enak sing gelem motor kaya ngene bentuke. Yuk. Assalamualaikum Papi. Waalaikumsalam. Kok mulai kapan awakmu ki nyuruh pakmu iki Papi? Yo ngopo sih Pak emangnya? Lagian kayak seneng tipe-tipe kayak nyeluk iyo Papi kok malah lebih keren. Wah. Kok pakmu ape ngomong? Rene yo melu lungguh pakmu. Ih, alun-alun lho Pak. Jenenge meh ngomong apa ta? Ngene lho kok. Pakmu iki jane wis isin banget.
Wong sak desa iki lho do ngomong jere pakmu reso didik kowe ben supaya nek dadi lanang. Pak iki ngomong apa tuh jane? Kok rungono pakmu ya. Pakmu muranmu iki doane kon ndi? Jolo nang laut, kadang ora balik 3 dina 3 bengi, sekolah bolos, dolan bal-balan, apa-apa tak lakoni. Ora kaya awakmu kaya ngene, macak. Mending nek ayu, entuane iki lho, ya celeng. Pak ya apa toh? Aku ngene-ngene ritek iki sekolah anak sing seneng tau enggak? Kok mulai ngesuk sekolahmu bolos. Ngerokok ya ora apa-apa, tak tukone apa njalukmu. Dilanang iku aja klelur. Sing bergas sithik kowe pakmu ngene lho. Pak iki apa toh? Mare kok sing enggak bener, mare anake ngerokok. Oh iya Pak, engko awan aku arep gone atun ya. Arep marai dhek nggih bubur kacang ijo. Oh, dhek lho gak iso. Terus ameh warai nari ya. Saya. Mana-mana men. Aku arep pergi sih. Jan. Kaya ngene gek piye aku. Ya wong aku sing semene tuweke lho, uga bisa sing jenenge gawe bubur kacang ijo. Yo. Kayak piye kaya ngene iki? Wedhus dingu nemen-nemen. Saya suwe malah saya kelong mergone akeh penyakit. Nek kaya ngene iki lho, niatku arep golek untung yang sudane rugi. Wah ya wedhusku saiki akeh banget Jan. Nek ae. Wis gendang dipangan. Men awake do sehat. Jane mendil, Bos. Omong saukatmu mimpi kaya cepung adus. Beh, Jan, telakmu cuk. Nek ngomong aja banter-banter, udah krungu. Ya. Kae, ngerti kok kowe, raimu kayak delok kandang wedhus. Iya. Amit iki kerjane ki nang kono kuwi. Berarti gaene ning kono. Lah iya to. Jawa dhewe iki nganti kapan lho, Bos? Ngele. Sabar to, nunggone Amit metu. Ini. Tul, pokok iki kudune awak dhewe ndang-ndang ku saka mburi nek pomo Amit metu langsung disikep. Ya, pokok aku lek nyawang raine Amit jan. Ketentenganan. Bos, kuwi lho tanganmu, kuwi lho, Bos. Cuk, fokus mengarep. Gak bisa kakek ngomong. Ih, getire. Nek kaya ngene carane, aku ya gak iso nyetere utang nang gathul karo Jemin. Kayak engko nek wonge teko piye iki? Waduh, lah kae wonge. Duh, piye ya? Kabur ae aku nek no. Wis, ayo, Ronol. Aduh. Lah, tenan to, Amit lunga. Suwen, ayo. Oh iya, Kir. Kowe weruh tukang servis TV ora? Dek ingin moro-moro TV ku mati. Arep dolanan HP terus yo boros paketanku. Servis TV ya. Sopo ya? Kang Amit ki wis pensiun.
Ya wis nih ngene wae. Engko tak golekane, sementing eneng komisine ya. Urung-urung wis komisi-komisi raimu iki. Utangmu ki lho nenggokku akeh, Kir. Yalah nik wong ki ya mbok ya iso bedakne nyapa. Kuwi kan urusan pribadi. Iki kan bisnis, yo dibedakno. Alah gampang masalah kuwi, sing penting tipiku dadi. Tenan yo? Iya. Ah, lek ngono kan sama-sama penak. Ya wis ngono tak golekne. Nyoki kopine. Suwun ya. Iya. Nganu, kopiku sing kuwi ditambahane karo catatan dhek iki ya. Men ditotal kabeh sekalian. Ayo cepet dol. Yo sabar. Alah Jan, sopo sing nelpon? Sopo neh? Alah Jan. Biasa Bos Junet, sik meneng. Halo bos. Wah, iya iki sing ngejar Amit aku iki. Yo wis. Ya, tarono. Ya. Nyapa neh? Biasa, aku kon ngadep Bos Junet. Saiki mendingan kowe sing ngejar Amit. Gendang dol. Jan, anu ikon. Nah, yo. Cok terano Amit iki. Mangsaku kok karek bayar kok yo angel, temen. Ngene iki kan dadi kangelan kok laporan karo bojone piye? Sut. Weh, Jan. Ya kaya ngene iki, kandang nek suwe ora dinggone ya ndang rusak. Pokok engko ape tak tukone pitik biangkok meneh, terus tak diandani kandange. Wis ora salah meneh. Kayak mesti suarane Pak Amit kae. Kowe arep ayo nang dine kowe. Jancuk. Wajar ora kowe. Loh, kok Gatot? Wajar iki aku. Oh lah, celengane kowe iki. Maksudmu apa balang pataku? Sepurane yo Kang, iki mau sampean tak kira ki Amit lho. Oh lah sepurane matamu kuwi. Kowe iki pokok kudu ganti rugi, king diasku luwarane ram. Iya Kang, iya. Monggo. Apa lanjut kowe? Marco. Bukan, mandok kowe. Antuk. Ampun Kang, ampun. Weh, mandek kok dul. Oh, can gancok kowe. Yo alah, kepiye kidul kepiori jare ape nggawa mbako serintil nggih aku, tapi ditunggoni gak teko-teko. Nek kaya ngene iki aku kok nglenting mbako lembut kaya ngene iki jan. Alah, wis bosen pol. Iki wis kepeksa. Ya, jane nyapa to, Dul? Rungokno ya, aku kan wis gak duwe utang karo kowe. Ora Mbah, ora. Rene ora arep nagih utang. Tapi nyapa? Nyilih sarungi Mbah, nyilih sarungi. Aja, Dul. Kowe iki aneh ya, Dul. Wong nyilih sarung kok sarung sing dienggo. Lah piye meneh wong enek iki kok ora apa-apa, sedelok ae. Dul, enteng iki. Dul, aja. Nggih.
Alah, yo, tol, alah, yo, iku bocah edan apa? Kok rene sarungku. Dhisik. Beh, iki mang bocah Bayu nang ndi to? Cone. Yo, aduh. Beh, ki wong kok yo enek ae. Umriyang kok dadak nang jaba. Sakno. Kang, tak kandhani yo, nek Ki Mriyang nek iso aja nang jaba, nang jero, lah nang jaba malah tansaya dadi. Mendingan saiki sampean ndangge ramuan jahe karo kencur, iku digerus, nangko jahene diombe, kencure blonyo nang bathukmu iku cespleng. Oh, ya Kang, ya. Suwun. Gadot. Kang, aku ape takok, sampean roh ora gathol ana buahe Junet? Ora Kang, ora. Walah ya wis. Iya. Goblok Petot, Gatot. Oh, tancuk lho. Mandek kono. Oh, ancen Gatot iki dancokane. Kaya ngene iki aku balik ya isin. Piye iki? Trano menik ki ancuk koke. Ki iso-isone lho wani-wanine nyedhek-nyedheke Ustaz Kiron. Ngerti dhewe, Ustaz Kiron kan pujaan hatiku. Titenono kowe wani-wanine nggih gara-gara karo aku. Alah yo. Ngopo las miliwat kene barang? Bongko nek roh aku kaya ngene iki. Piye iki? Lah kae iki apa to? Uang apa uduk? Kok kelet ning papan ngono kuwi? Alah, kok tae sik pangkat nang kono. Aduh, ndang lunga kono las. Salah isin iki aku. Apa ya? Tapi kok koyok patung. Jajan tak balangi lah. Cok, kowe las. Oh, iki wong gising kaya ngene kok malah balang barang. Loh, kok ngomong? Engko basananu maling. Kowe sapa? Kowe nek gak madhep rene tak bengoki maling lho. Oh, ayo kowe. Kayak ngopo las malah meso kaya ngono to yo. Kayane iki mending aku kabur ae daripada aku malah dadi geger gedhen. Loh, Armandi. Aduh, kejar ora ya? Lah, kopine entek. Golek dhisik lah. Loh, kae ora yo Dik Menik to. Behalah yo, saiki wis nggih jilbab. Oh, aku roh berarti Dik Menik iki wis siap bebojon karo aku. Dik Menik siap dadi bunyai, encen yo pantes jenenge Soleh ya karo Soleh. Aduh, alhamdulillah. Iki kudu ndang-ndang rono iki. Assalamualaikum, Dik Menik sayang.
Salah lagi jelas kirun iki. Dek, Dek Meni, ngene lho. Nek iso, aja jlentat-jlentit kaya ngene. Gak penak iki kan nang jaba. Kok disawang wong gak apik. Iki kirune cabul to. Ngono iki dewasne kok ya bokong. Apa ora iso bedane lho bokong lanang karo wedok iki. Lah iki Dek Meni ora tau-taune kok yo nggo sendal jepit. Gek yo sikile kok sik men. Yo gek tak delok-delok polahe kok yo aneh, gak koyo biasane. Mas, tolong kukurno selet kundang. Anu ketoke kreminen lho, gatel banget. Koyo kemeneng barang kayane Dek Meni yo ora doyan ampas. Dek, nek iso aja nang kene to yo. Kok mbok disawang wong timbule fitnah. Alah ya ora apa-apa lho Mas. Kowe ndadak gagas wong barang to. Wis gatel banget. Ya wis, iya Dek nek maksa. Amit yo Dek. Lah terus iki sapa? Ndang lho Mas, rumah aku ngukur ngono ora jegos lho. Kat mau ki kowe to, Dul. Motor iki aku. Tuh, kayak terus aku ki piye? Galah yo. Weh, tanco kowe, Dul. Mandek, Dul. Alah. Pak Ustadz, Iyalah Dek Meni. Iki mang tak kira sampean lho, Dek. Oh iya Dek Meni, kaya biasane kopi ireng. iya. Yo, iki mau nang ndi to mlayune? Cepet temen. Pas banget enek Ustadz Kirun. Pokok nek wong tuane sampean wis ngerti aku, mesti setuju Dek Meni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa, Del? Anu Pak Ustadz, iki mau aku dikon nariki iuran dinggo langgar. Mok sampean bloko sing urung. Beh, jane kowe iki dong para tondel. Lah sing nguripi langgar kabeh iki sapa lek ora aku? Jajal nek ora enek aku. Piye jajal nasibe? Ngono sik ditariki. Yo gak ngono Pak Ustadz. Iki mau masalahe jenenge sampean ki enek ning catetan iki lho, ki delok. Enek Ustadz Kirun. Wah, kayak piye iki? Aku gak ora duwe dhuwit. Ngene iki kan aku isin nek keweruhan Meni. Ya gek ndang dinehi to Pak Ustadz. Jare sampean ki juragan pitik. Ndang Pak Ustadz. Selak sore iki aku arep adus, gendang tak setorke karo panitia. Ngene ae, Del.
sampekno karo Pak RT, engko bengi aku moro mengomahe, tak bayar double. Ngono ya. Yo, ngene iki lho Dik Meni. Biasa, aku nang kene kan terkenal dermawan. Dadi yo nek iso aku ngamplope yo sing double, wong amplope yo khusus ngono. Dadi ya piye meneh nek iso aja nganti wong enek sing ngeruh. Oh, ngono to Pak Ustad. Yo Dik Meni. Loh, kok nyapo nang kono ae jogrok. Gendang rono lunga. Mambu. Ustad model opo iki ya? Alah, ora guna Ustad. Loh, berarti ora sarungku to ya. Walah iya tenan. Oh, pancen gatel iki dancokane gawe wong tuwa. Bah, sampean mau nyapa melayu-melayu nggaweni kerdus? Aku mang mlayu-mlayu nggo kerdus ki mergone sarungku digawe gatel. Lah kok iso kepiye to Mbak kok iso digawani gatel ki lho? Ceritane dawa Las, kowe enggak usah weruh. Wis mendingan saiki kono lunga. Lunga. Sampeyan tak kira maling lho iki mangki. Alah, lunga. Aku wae. Alhamdulillah, sidane aku iso mulih.